Tertib lalu lintas, ayo dipahami, ayo dibantu lan bisa Kula kita kabeh dulur, ayo sing ati-ati supaya kecelakaan bisa dihindari. Sing dijaluk aja sembrono, mula aja dumeh dalane wis. Ayo ngatokno kendaraan jate kira-kira, mula nek keprego akhire supaya gak ono nek kedadean, mula nek nyetir ae aja ngebu. Sebab nek selip akhire korban, mula nyawane ayo padha saiki kendaraan pancen tambah rame, ayo padha njaga keselamatane dhewe. Padha perhatekno tandha-tandha kiwa tengene, mula peraturan aja dianjuk kabeh wis diatur barek bapak petugas, amre tertipe jalane lalu. Mula sing ati-ati lan padha sing awas, aja sampe kubrukan gawa korban sampe eling jamanku biyen sik sir-siran. Di. dijak pacarku sepeda montoran, arek belajar sepeda silian, gak duwe rewes, gak ngerti peraturan, tapi sepedae pacarku dhewe aku dikongkon nyetir kok yo gelem wae. Aksiku sombong koyok-koyok wis tau duwe, bareng aku gocengan, waduh duh duh duh, dadak kaya wong sugih. Mula pacarku tak jak keliling liwat embong aspalan no Jalan Tamrin, koyok-koyok aku wis gak arep iwak asin, biasa sepeda pancal saiki iso numpak mesin. Masih lampu abang tak terusno ae, aku gak ngerti iku apa karepe. Diuber bapak polisi aku gak duwe getih, sepeda tak enggokno dadak nyerempet bakul tahu. Mula untunge dulur aku gak kecekel, sepeda tak lereno kok tambah banter, mesin nyendat-nyendat kaya wong keseper, sepeda motor isane leren tak tubrukno pager. Sepeda montore nek terus mate tak starter dadak gak kene, tak konang reparasi tibake ngletek, tukange ngomong dadak jare bensine entek. Aduh, mulane lek wong lanciang ya ngene iki. Ayo oper loro ayo. Melo trek-trek. Aduh. Pisan gas ya ono trek-trek, munggah maneh. Ayo munggah. Ayo. Nah. Telalatit, telalatit. Tuku klopo kok diparut, tuku rokok nang Kang Sanut. Wong wis tuwa kok gak nyebut, nek tolek rondo tambah gebuk. Tuku cengkeh cuma mek limo, adang ketan digawe tetel, sing nom maneh gak ngeluyuro, wong sing tuwe gak tambah memel. Kang Kaseman mlaku ngidul, ana rondo pekatane Kang Saiful. Bengi-bengi alasane nyilih dodol, liwat mburi dadak kecemplung sumur. Aku dhewe jamane sir-siran, gak iso turu, gak enak mangan, padha senenge wis sumpah-sumpahan, gak kethuk sedina kaya saulan. Atiku nek krasa kangen, nek gak kepethuk gak iso marem, tak parani tak rewangi dekem-dekem, liwat pawon dadak nyedeki PT Anggem. Kira-kira jam 2:30 ngenteni sak sore arek gak metu, mula bapakne tak anggep wis turu, aku buka cendela dadak disrampang alur. Wapan kapokmu ya. Namung semanten kidungan kula sae lan boten para. Apa? So. Wong apa ngomong dibarengi cek kacung ngono ta? Waduh. Dudun lek panjak kendang bangkit ngono. Tak tau ngundang wong bal-balan kok. Lah lek sing dhuwur kalah karo nisor ayo susah ta. Apane? Ya tak pertahanno, Dik. Tak tasih kendang karo sing dhuwur ate kalah sing dhuwur lho ya kebaciut. Waduh, iso ngoceh kaya jalak koci. Coba tak badhe gak iso. Mbok izin kon ya. Iki coba ya. Pak Kerto tuku kertu. Nah, iya. Iya. Lah isa tibake. Isa iki. Dorong si an coba ya. Nyanyane wis luwe iki. Coba ya, Pak Kerto tuku kertu mudhun retek Kertosono. Nah, ayo. Lah isa tibake arek iki isa tibake. Tambah cilik rek suaraku rek. Ya iki maneh le ayo. Glundung-glundung ketatap cagak. Ayo. Waduh, pancen ya anjen juara arek iki anjen. Tapake tapak liman anjen. Hari situk le ayo. Kecemplung blumbang kelagep-kelagep. Remek kon saiki. Ya. Wis menclek diterusno ae. Apa glangget-glangget iki? Wong kelagep-kelagep kok glangget-glangget. Wah ngene iki wis eling pacar kowe. Mintane yo, arek iki kaya dipecel ngene ya apa ya. Dadi bojoku gak ujal gak kaul. Cek gak metu-metu tak paku jidhoke tak cendel ngene. Pas cek titanus. Lho, halo. Aduh, halo. Mas, ngrungokno suarane tok wis merinding disco aku. Tak kandhani. Sakjane aku nyeluk emas sampean iku gak pantes iki. Apa? Lho. Apa? Sampeyan gak intelek blas ngono kok. Lho, pakaiane gak intelek apa-apa, sing penting lak hatinya. Hatinya murni. Murni. Iya. Murni ki apa sih? Ya murni ya kadek campuran, kadek karak dadi murni. Padane kopi ae. Wah, aku rindu padamu. Terang ae. Cintaku sepanas matahari. Sesejuk embun di pagi hari. Cek koyo temen lho modele. Ngono ta. Alun sebuah simponi. Kata hati. Bae wong gak genah kuwi. Sampeyan iki kesurupan ta? Lho enggak kuwi lak ngetokno kata-kata mutiara ta karepku ngono lho. Ya ngono. Sing indah-indah tokno, tek aku tambah cinta. Kena omong aku tok cek merangsang kon iku ngono lho. Merangsang disco ta? Aku kate nganakno pernyataan kepadamu. Ya wis ngomong tak rungokno. Rasa simpati saya murni. Tak dipengaruhi karena kau anaknya bakul bakwan. Loh. Anu, kok bakul bakwan sih? Bapakmu bakul apa? Aku. Bapakmu bakul apa? Warung sembarang sego. Oh, iya bakul sembarang. Bakul sembarang. Cinta bukan karena lahiriah atau materi. Iya. Artinya bukan karena kecantikan dan segi kekayaan. Ananging. Lho kok anak? Apa-apa? Tetapi keserasian jiwa dan kebaikan yang bisa dinilai menjadi ibu rumah tangga yang akhirnya bisa membahagiakan kita berdua. Wow. Sampeyan ngono wae jane buta ae. Ya ya apa wis indah durung, mosok durung indah ae. Ya terusno ta, sawangan ki ayem ngono lho rek. Yo lah kon gak ono pernyataan bas kaya aku tok, tak kentekan bondo aku lek ngene. Wah, lah situ-situ ngomong dadi cek ayem atiku. Ayo terusno sik. Kaitane ben lak ngene ya. Karena kita sering bertemu muka. Iya. Dari situlah sering terjadi tukar pikiran dan diskusi. Iya, pancen bener. Ada ya. Karena cinta bukanlah bibir yang memulainya, ya. Tetapi matalah yang mencium cinta. Oh, katanya awak dhewe ben lak berpandang-pandangan. Iya. Waitane aku lak berpandangan mata sampai mecicil. Wah, ngawur ae. Hingga timbul kecocokan. Tak terusne ya, iku mang. Kowe gak medhot. Iya, ana kata-kata pedhot ta. Serta kerasian sampai kemudian disambung dengan pacaran. Keserasian ta? Iya, aku pating pecotot tak suwe-suwe. Aja bingung ta Mas menghadapi aku. Lah gak beli wong drijiku kok remet ngene rek. Ya apa? Adinda. Kadang-kadang cinta tidak bisa diakhiri dengan perkawinan. Ingat. Iya. Dan jodoh tidak mungkin orang yang dicintai, tetapi jodoh adalah di tangan Tuhan. Iya, kita berusaha tapi Tuhan yang menentukan. Nah, dandet lekat-leket. Ngene iki masih gak mangan sedina yang nglimbruk rasane iki. Ya luwe, heeh. Lah iya. Kadang-kadang cinta kalau tidak diakhiri dengan perkawinan akhirnya membawa salah satu pengorbanan. Membawa salah satu pengorbanan. Ini bener, Mas. Lah petuk pisan kok pelu ngene tak pisan. Makanya berbahagialah orang yang hatinya sedang ditumbuhi oleh cinta. Tetapi sebaliknya, betapa pedihnya apabila cinta yang tak terlaksana akhirnya hancur lebur. Aku gemeter aku nek sir-siran iki. Bekas pusing terakhir ya. Iya. Ojo lali ya. Apa sih aku iki kurang Berikan senyuman manismu kepada semua orang, tetapi simpanlah cinta yang murni di dalam hatimu. Jadi dalam sing jero ya. Loh, ojo kuwatir. Temen takon niku. Cintaku hanyalah untukmu. Wadah, aja untukmu temen ta. Temen, sumpah demi Allah. Lah winginane sampe ketata becak ngelirik sapa kon? Oh, iku lak ndelok iku lho Mas modele rok lho. Oh. Wis aja kuwatir perkara rok meneh tak rokno asem ya. Lho ya apa sih? Dik Tini, memang bila di hati manusia timbul cinta, maka dia akan mendatangkan dua perkara, yaitu bahagia atau sengsara. Kok iso? Seorang perampok. Sampai kaget aku. Seorang perampok akan minta harta atau nyawa, tetapi seorang wanita akan minta kedua-duanya. Lho lek perlu korban rek, lho ya. Lah aku minta apa? Yo njaluk apa njaluk tikar gledekan ya tak tukokno ya. Ya aja ngono sih. Lah iya. Cincin pengikat. Wah, cincin pengikat. Iya sih. Wis cincin gak ono iki. Lah sing ono. Akik ya apa akik? Nemene Mas sampean iki. Cinta murni, Dik, jangan dijual eceran. Itu sangat berharga, bukan semata-mata mencari uang. Tidak ada seseorang yang bisa memiliki terkecuali orang yang disayangi. Engkaulah Arjunaku. Engkau adalah kok bukok. Aja ngono ta. Kok iso blakrak to sawah-sawah. Iku engkoku kok iku. Dulur saiki dulur gak kerawatan ndak aku. Dulur apa iku? Oh, lek ngekeki dhuwit aku, oh jreng, jreng. Iku dikeki tok. Ya kon bengok-bengok iki apa? Bek dikeki tok. Tak lemu. Dikeki tok, kok eclem. Wis saiki mulya, Dik. Ya wis aku kok diusir iki. Lho, wis puas rasane atiku. Wis temen ta? Kondo bapak. Wis mari kangene. Wis ketok tok wis mari aku. Wis mari apa? Wis mari kangen. Kondo karo bapak. Heeh. Nek engko aku rono to meneh, waran ana wong gedhe rene, Pak. Wong gedhe? Iya. Sapa? Sampean. Ya aku. Lah apa sampean sak ngono kok ngomong gedhe lho. Ya mlegune sampean. Aku ndelok irungmu dadak terus sereten ae. Jane nangis ta. Lah sampean nguwasno sing enggak-enggak. Ya mlebune golek kok wara wong gedhe mlebune aku tak mekungkung ya. Wis kono. Ya wis nek aku tak matur Romo. Iya, iya. Romo Bong ya. Katinggal ya, Mas. Ya, Bapak. Bye bye. Apa sih rek bye bye iku? Ya ngene wong gak sekolah iki, ana bye bye, ora bye bye, mbok cocok mbok enggak. Ut, dilungkas adikne melok ae. Mbelenek arek sithik. Tipeng lho sik cilik kok wintil yune ae. Kon kok mrini sae sipeng. Kiriwanti lewa mati. Ah, rek iki atakno. Setakne asale biyen iku ya apa sih? Jenengmu kok Cipeng. Embuh, dhek biyen dicatekno ndalek. Pala aku iki dhek cekal. Apa pawakmu? Pala aku lak gepeng cekal. Takne kon kok nglutus ae. Aku lak dadi pengawal pribadi ya cekal. Ngawal sapa kon? Oh, lha niku apa? Kok gak diganggu oleh pemuda lain. Lak ngono cekal. Wis, ngguyu ae rek iki rek. Lah karepmu ya apa? Aku lak iwak-iwakno tenan ta. Wah, yo ngomongamu peng. Iya, Pak. Temen ta kon iki? Arek iki ditandani kok gak percaya. Kok percaya? Ah, tambah kanu ajine aku rek. Tambah diarek-arek iki. Alah, penolak mari kepethuk ning sik iki Mang. Iya. Sik tas mulih yumu. Bayem rine 40-ane. Apa terus iki? Ayem atine keturutane. Wah, arek iki dadak bengengeh ae iki. Tapi ojo lali Pak Tolo. Barek motor iki. Rumangsamu aku iki sopir kol kathik makelar bareng. Ayo engko nek kowe kok tukokno apa aku? Gampang, engko tak tukokno kacang. Alah, Pak Tolo Ceketer ya apa sih ngene? Ngene lho, Peng. Nek kon dadi IP-ku besok tak sunggi suwine 7 dina 7 bengi. Oh, tak rusak badan hamba. Loh. Apa badan hamba iku? Wis Peng, mulya Peng. Alon dhisik Pak Tolo. Jare peno pinter ngidung, Pak. Masih gak pinter ya iso ngono lek titik-titik. Ayo, ngidung deltinuku barek aku, Pak. Loh, ayo le. Wis panas atiku dadakno. Ayo. Lah Juli. Awas kan ya. Rete-rete anake bajul. Ayo le. Rete-rete peng anake goyo. Rete-rete anake nyambe. Rete-rete peng saiki wis gak mana. Ora sing angel. Petek wore nyandhak mek siji. Petek wore peng ngenjok mek loro. Petek wore peng ngenjok mek limo. Dadak saiki peng pitike kok arang-arang njok. Wis wis kan mulya kan, ayo, boleh. Saya mulya kok digoleki bapakmu kon. Ah wis nuruti Cipeng Soro iki. Atae cilik-cilik ala pinter ngidung arek iki. Jane arek iki cerdas, cuma suarane lho kemeng. Kamu nggo tak jak ngono ya dipotong bayarane. Loh. Ah, arek iki lak balak-balik ae. Mulane lek nek kena kata-kataku kon mesti mbaleni aku kon. Gak, baleni sampean. Golek adikku marene ta, gak kepethuk. Sopo? Cipeng lho, wis ngetut ae mangkel aku. Pak. Bersir-siran sampean aku. Paling alasan belakang anu alasan belaka bagimu. Paling kon baleni aku. Enggak temen kok. Nah, Cipeng tak ono kene kidung-kidungan bare aku. Lho ya, ero ae arek iku pokoke aku metu lunga buntut ae. Wong jare ngomong pengawal pribadi kok. Lah iya ngono iku. Tapi sing dirai-rakno. Iya nih sing dirai-rakno aku. Karuan gak kondo bapak ngono. Kondoan arek iku. Wis nek ngono ndang wis ya. Lho kok ndang wis. Lho lah ya apa gak ngono? Waduh pinter ngidung, Tin. Masa sih? Bajak ngajak dol tinuku. Lah iya. Tak gekno parikan ya iso ae ngono. Sapa sing muruki? Dhek lah. Iya. Yo nggone omah iku meneng-meneng iku kamar dikunci. Oh, lek ngono arek iku titisane Pak Durasim nek. Ya gua kadang-kadang ya mangkel, kadang-kadang ya seneng ndelok arek iku. Ojo sakno, iku kena ge hiburan. Arek iku ingonono ae, ngonono ae. Ge suwe. Meneh-meneh kena ge golek dhuwit arek iku. Ya Iya. gak ngono sih. Ya sampean ae sing sabar meneh dadi pene. Loh, lah aku gak luas sabar. Bab makelar lek gak disabari. Nek sampe ana apa-apa, wah susah. Iso Kelar sih. lho dek emang ngomong, aku makelari cak jare ngono. Kurang ajar arek iku. Sangkane bemu ta ya apa? Pokoke jange lek panjenengan wis dadi adikmu tak panggung. Tak panggung. Ono layangan ta? Lho gak ngono tak enak-enak mangane tak aji-aji sakno arek koyo ngono ya. Wis mulih. Tibake nang ndi arek emang? Mulih. Liwat ndi? Wis lihat kene. Ngono iki nek gak ya aku seneni bapak. Wis mulih. Das meneh lek gak mben rono lek gak iki kok tapi aku. Nyambut gawe wis kadung mapan. Wis tak tumpleken blek gak kaya sopir. Ngene iki pada umume jarene arek-arek iku nek ngarani sopir iku nek mari ngaso mesti mampir. Tapi ya nyata temen ya no, mampir ku gak gelem marung reme-reme. Paling rumah makan. Depot. Kadang-kadang iku ya warung rengkek. Iku saking keplepete. Wong tapi awak dheweke wong sopir. Lunga sak lunga pakaiane necis. Apa maneh nek ana undangan pesta. Wah. Dah. Umpane wis edan. Pikep. Aku nyumbungi Munawar kok temen, aku wis gak lega gak lila. Biyen semboyan ambek aku. Akhire adu nasib, mongko nasib kuwi jek kuntet. Elak nasib anak iwak dermo iki. Maksude ngono enak-enakan uripe, tapi nyatane dhek iku tak delok. Pirang-pirang dine kathoke jek kathok Mekau. Ceklane pecut. Iku lho dadi apa makelar ya apa to belantik arek. Rih. Ar. Waduh dipredemuk tok ngene gawe apa rek? Sowir. Sowir. Sopir. Oh sopir ya syukur kon nyambut gawe nyopir. Tapi nyekel Mas, Allah kan iku. Apa? Ndelok hubungan sing erat ngono rek. Waduh, hubungan erat kok tapi ikep ngono ya apa kon iku? Lho. Oplek BOT tahun 21. Nek di starter gak muni ngeng muni ebrek. Iku lah kanggo ceperan nok kampung sih. Ceperan apa wingi? Aku tugas luar deloken. Ya apa? Ora utuh engkel. Waduh. Paling gandeng 4, 6, gandeng 28. Umume supir prauto iku mestine umume lho. Nang luar kota ya. Iya. Sobone nang warung-warung mesti nang arek wedok-wedok ya. Pecah. Tapi ya apa lho, celanane dengkulmu tisiken rek masalah kan niku. Lho, katokmu iki sakno suwek ta iki? Kon tak kandhani. Iki sakno suwek ta iki? Ya kenapa ya? Memet. Masih aku kon rasane ayo krungu. Waduh, kon iki kok jare ngilokno aku. Deloken cikarmu. Lho, lak wek-wekku dhewe. Aduh. Juragan pring meneh iki dijaluki tulung. Kirim nek gak salah 1.600.000 wae, pring tok. Pring 1.600.000. Gen dandani kapal sing lapuk-lapuk. Ana kapal kok bahane teko pring ya. Lho, dimasak. Ya, ya kan. Kon iki tak kandhani masalah. Kon niku sopir cikar iki masuk golek kenalan ngono angel. Deloken. Sapiku sing sisih kulane dinyang pira? Wah, mencelek kepinge. Ya ngomong Lho lah ya aku ya gak ndudono donya aku temenan. Iki lho sing cilik lho sakmono. Dinyang 1.000.000 kurang 100. Waduh, wong sapi nggerik-ngerikin padha mbek sing duwe ngene. Lho, Lah tak trindike ketok kabeh ngono jere wah, 1.500.000. ketokmu kuru. Ya kuru sapi. Lah sing kuru iku wayang-wayangane iku. Waduh, sapari tematno ta tametno ri kon iki. Kon niku mono salah ambek aku tingkate sopir prauto ya. Iya. Ambek sopir cikar. Coba tak delok. Nek aku kadung nyopir kan. Iya. Mangkruk-mangkruk nyekel setir. Iya. Metu arek wedok ayu-ayu. Kon dituman, kon nek nyetir ngisore gerobak. Coba upamane iku terus Iku ya rodane takoni. cikarmu asih pedhot. Iya. Apane kon gak ketindian gerobak cikar gepeng kon. Akale. Gerobak Iya. agak yamjuk menisor utawa aku jange keblekan. Ana kangkangane sapi. Lho. Dene ngelak ya nyusu ndek sapi ku. Kok iso iki lho? Omongan. Nisore asih sono kangkangane sapi paling kon ketiban dorane sing gedhe. Iya, kon tak kandhani. Ya apa? Delok ndak lampune montorku delok nek tak dim iki delok. Lho, Jarak jauh, jarak dekat. Bareng kon apa kon centeli ting. Wah, kon nyolo jangkrik ta ya apa kon iki? Ya gak apa-apa, ya takoni. Tapi lak menjaga iku keselamatan artine iku peraturan lalu lintas. Wah, gak Lah sesuk. nek cikarku gak tak kei lampu abang, tak kei lampu strongking. Iya. Nek dikerubung arek cilik-cilik. Lah Ono ganggu lalu benere, lintas. ono benere. Sebab apa jare mang untuk menjaga ketertiban lalu lintas. Iya. Dikai lampu ting abang. Heeh. Gak menjaga lalu lintas iku. Apa? Pancen cikarmu gak oleh mlebu kutha. Mlebu kutha macet kendaraan cak Surabaya. Lho, kon ngerti sih? Anane cikarku gak oleh mlebu ndek jalan iku ndek kutha. Soale lak ngeman ambek cikarku. Ngeman apa ya ngrusak aspal ngono niku. Dieman karo pemerintah. Soale nek ana bahan-bahan kirim nek gak nganggo kendaraan aku repot. Mulane Masalah. dieman. Wis sik ta. Iku apa pelenge kok teko kayu. Tinimbang kon sopir kecekel ana swidak jaran kon. Kecekel tak bayar, tak tutup soal iku. Soale kon Lah kon gak isini-sini coba. Mari ngedukno boto terus ngene geger betul cau. Cek nemenmu war kon. Kene apa? Wong kon diutang 10 towong ngono cau. Lho gak diutang. Apa? Lho soale keserempet pring sing mburi. Ngono tak omongi. Saiki nae. Senajan awak dhewe iku wong nasib ana semono ya. Lho, Siapa iya, ngerti kon saiki keadaan nyikar iku jik soro. Heeh. Baik men-men kon rada duwek didik terus nemen ya gak ero ya. Lah iki lho pendungamu kan ambek kanca iki. Pendungamu iki. Ayo melok aku ya. Masih aku nyambut gawe nyikar dodol pring ini ngingoni ndek omah iki wong sak kecamatan gak kerasa. Ya apa kon iki? Ya gak kerasa kok jaluk-jalukno. Lho lho lho. Coba kon usaha dhewe nek gak dengkek gegermu kan. Balik sopir kurang duit pelas nang Malang. Kon terus sik Ngerek. Kali Wonokromo sama Gunung Sari. Iku trucuke mbutuhno aku iki lho lho ya apa? Pring sak kabupaten. Iya. Ini andani. Lah iku Butuhno siji. trucuk tok. Iya batine siji selawe ping pirang atus. Lho. Paling satu muatan ki mek sedina kon mlaku. Lah aku sak berapa rit? Coba weng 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 ping 10 balak-balik kon cek kelemer. Lho. Carane saya anake tangga-tangga tak kon nggawa sitok-sitok. Oh, itu go. Lah lapo kon bareng kon mlaku klemer-klemer sapimu kon pecet ceter-ceter. Lapo sapimu kok adek ngetokno parem. Ayo, bobok parem. Wah, kon iki sampel temenan arek iki. Pengertianmu ya apa sih kok? Lho tak delok bobok parem. Ya tak sebet his his. Tis terus brus brus. Iko ilere ngebros. Soale munggah kertep. Meniku anu war sejak Dik nyikar kon temen tak elingno Dik. Wangel golek kandang pangan kon. Coba ta padha-padha upamane umat menungso ngono. Kewan iku padha menungso. Iya. Cuma ya kewan iku berpikir, iya. Tapi tidak bisa bicara. Bicara iya. Kalau manusia kan berpikir dan berbicara. Lah kon selalu gebuki kewan upamane si putumu digebuk ngono. Coba gak lara kon. Sakjane ya perasaan ri aku ri. Aku jog nyikar terus duwe lara puyeng ya apa sebabe. Sapi lah anak ngarepku. Iya, terus. Terus Terus iku lho ri. Wadah kenal pote terus puyeng kumat. Meneh iki ya, kon niku nek nyiker iku ya, sapi-sapi lanang sik kuat. Lah kon golek sapi-sapi wedok kon nyiker. Coba. Nek gak ono sisiane ngono gak. Kon nek gak golek hiburan. Seneng ngamuk kok sapi wedok kuru. Apa sebabe sih aku nggawe sapi wedok? Lak mlaku iki ndek tuang-tuangan bek kesepian ngono. Wis, saiki ngene Lar. Iya. Mumpung awak dhewe iki nyekel dhuwit. Lho iya ri, iki mang aku Aku oleh. mari di charter kemanten iki, Mang, Iya. nang Bandung. Aku lak nyetel bis saiki. Nyetel bis. Nyekel apa? Bis. Paling kon yang ini bis Semarang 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 Bandung. Charter kemanten kok. Eh dicater ta? Iya. Bek ndolek muatan. 50.000. Cekel tangan, Lur. Lho aku ya gak ndudeno iki lho. Apa iku mbahku kresekan. Mbahku kan welu-welu plastik. Kono isi-isini war Sing penting iku buktine ri. Ayo. Kon iku nggawa mbahku sopir kayak aku ini. Apa? Mbahku iki mbahku enak ta kae. Lho nek enak njaluk didik. Ngomong. Kon tak kandhani. Ayo nang kenal aku nek pertelen. Endi? Lho Tini lho. Mati. Eh Tini ndi? Lho iya. Warung pojok pertelen. Oh Tini iku ta. Arek ayu iki ta. Lho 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 lho. Anu Tini ne yumut iki. Ojo. Apa iki? Oh, areke kewadasen nek Tini. Ayo, ayo, ayo. Ayo rono. Ngombe-ngombe ya. Ayo tak berkli kok. Ayo. Nyambut gawe gak koyok maru. Sembarang kowe gak ono sing mrentah. Badhe titik ya lumintu. Masih ya ana rugi untunge tak songgo-songgo dhewe. Sing penting ki nak penghasilan. Aku duwe anak wedok situk. Wayune wong sak dunia internasional. Ayo apa? Nah aku sing nunggu sepi pamring kan apa-apa. Lho apa ana anakku sing nunggu lho. Wadah wis. Wong sak Indonesia iki nglumpuk dadi situk. Nang ndi arek iki, Mas? Wis samene. Kan Pak, kenapa? Endi warung? Iya. Lho, warung Dek. sombong iki. Monggo. Wadah. Masalah makane kon kerasan warung kok Ri. seneng golek murah-murahan terus. Sapari. Wis kadung mlebu separo ri jange balik ae. Bapakne sing nunggu. Iku ta. Iya. Jange balik sukan yo saya Wis, kopi-kopi apa-apa. tok ae. Menang cacak kalah cacak yang mlebu ae. Mboten kenapa? Oh nggih. Monggo. Wah, warep-arep tak Enten sampeyan niku. Bir. Enten. Bir Nggih. sakrat mawon. Oh, nak sakrat mboten enten kantun tutupe tok niku wau. Sampeyan iki dodol bir Enten kontul, kontul. Kontul enten. Nek kontul mboten enten blekok-blekok nggih arep. Kon iki ngomong apa beklok-beklok. Blekok napa sih? Blekok. Oh, blekok. Nggih. Oh, enten Dek, enten. Biasa mawon. Biasa ta. Nggih. Biasa kenapa? Sate 20 sunduk. Oh, sate 20. Sate wedhus, sate Sate wedhus. wedhus. Wedhus cilik napa wedhus? Kuru. Nek enten wedhus blendingan. Sampeyan iki napa? Sampeyan mbeleni wedhus gedhe ta wedhus anakan? Lho, kula niki Nek mboten enak mboten garing. Sing balunge nom nek saged sampean golekaken wedhus sing tas lahir. Tas lahir nggih. Pun nuruti niku ah. Sego rawon mawon segone dhewe dudu dhewe rawon rawon. Nggih. Rawon. Rawon apa, Dik? Nen? Rawon apa? Kula tari dhisik. Rawon sapi. Nggih, nggih. Sapi Jawi napa sapi Puan? Lah niki sing enak nggih, sapi Inggris mawon. Mun sapi anu, aja sapi Inggris ah. Apa? Sapi songkel. Sampeyan yo napa yo nari sapi puan sapi Jawa. Kula nek mboten nari mboten nejo, mungkin sampean bae pingin sapi sing wedhe biasane sapi Jawi. Wonten. Sampeyan juga akan bir, sampeyan ki nek doyan bir, sampeyan kula biri. Lho. Nggih. Dibiri lho apa sih, Dik? Kula niki lak doyanane bir, sebab kula niki sopir. Nek kirang rasane dadi kula niki terganggu kesehatan kula. Oh, nggih. Bir mawon 10 botol. Lah sampean ki nek doyan bir niki kula biri kali menawan. Pun nek bir mendemi, sampean susu mawon beto mriki. Nek sampean doyan susu nggih kula susoni nggih. Ya, Dik, sampean niki napa sih? Nyusoni sampean niku lho napa carane? Maksude niku ngombe susu bareng ngoten lho. Oh, ngoten ta. Nggih. Susu nggih? Nggih. Nggih, susu. Susu nggih. Susu kebon apa susu bandeng? Sing enak susune wiwi gombel niku. Ya gak ono susune wiwi gombel. Sampeyan saged usaha susune Pak Min. Kan kok iso susune wiwi gombel. Wong telu tak rasa-rasakno mblakrak iki. Iya, niki lho susu rabukan lho, susu rabukan. Susu rabukan. Rabukan ngono iki. Kalengan. Oh, sing kalengan. Kalih sampeyan padosaken rokok. Rokok. Nggih, rokok. Nggih, nggih, nggih. Dik, doyan kula. Sampeyan mriki mboten kudanan, Dik. Mboten. Lho kok kepyur sih, Dik? Omong kula pancen gebros. Kepyur sih. Oh, niki napa bocor niki? Kanca kula niki lho. Waran gak ono cendelone. Oh, mulane, Dik. Kepyur kok nemen. Sampeyan tumbasaken rokok kretek kula. Nggih, sampeyan tumbas. Lah niki kanca kula doyanan. Warung sampeyan iki non stop nggih, mboten tau tutup. Mboten pun biasa, Dik. Mulane rek warunge sawang tok sama sangit ngene. Mbun teh mawon, teh mawon. Teh nggih. Nggih. Pun. Warung nang bersih bersih Mbak. Lho, iki lho. Iya. Iki kiri. Tunggu apa? Ngono tunggu nak. Si, Mas, Tinggal mlebu nang mburi ya. Delok. Kora-kora emang lho. Nyelang surino, nyelang surino. Gaya apa? Tak berai. Ngomong iki lho Ri, Suri ta iki. masih mangan-mangan godhong tok gak apa-apa. Ri. Cikarmu lho, pikirin cikarmu. Ya apa? Sapimu suntikno. Wis sing gering-gering men niku kon kerjano mati sapimu. Kon kok aduh waduh pamer. Ngono kok, Mang. Surine dipamerno, suri Ngono. tak garu iku. Iki lho Dek jare nang Semarang. Iki rokok apa diketok iki? Omongan. Penjalin. Kok niku rokok penjalin. Wah, kon niku masih golek perangsang iku nemen kan. Dik, Piye nem ta, Cak? Biasa, Dek. Napa? gak melok berpakat nik. Ngobrol kono-kono kono. Apa iku? Sampeyan niku ngeber sih wong ngomong mawon. Berpakat nik iki. Ngomong-ngomong. Gak melok piknik ah? Teng pundi? Segara Kidul. Wah, sampeyan niku Lho, kadoan. meneh tak gawakno Toyota. Ini ya. Toyota. Heeh. Niki sopir Toyota ta? Lho, sopir aku. Masih aku sopir. Dek. Sopir Iya napa? tapi cikar. Meneh Kon buka wadi. meneh digawakno tebel menawar. Walah, Tak delok warungmu piane kok, Dik. Meneh tak gantine nyar wis. ganti napa? Lho, pring aku lak jeragan pring. Diganti pring lah iki lak dodol cikar ya meneh. Bangkrut kon gak iso nyambut gawe. Bapakmu nek ngomong ya karo kon tarian Pak, butuh trisik gak tak gawakno trisik meneh. Kenapa sih? Lho enak bapakmu mati gak gawe wis. Sampeyan iki durung dadi mantu wis ngancam. Awakmu jek senggel ta? Kula? Heeh. Nggih. Ayo karambol. Omong-omong kon niku. Gak iku aku ya jek gak duwe bojo. Oh, sampean dadi ijen. Legan. Joko? Lho, tak ana menawar iki anak kelas papat ya. Masa? Joko kok anake papat. Nek aku lho sawangane. Pegatan, Sawangane kaya wong tapi Elek. durung tau duwe gandengan nek aku. Alah, Lah sampean banderan pasang opo? napa? Ya weh. Sering ada gandengan. Pasang opo? Jarene digandengan. Lho gak ngono artine ndolek pasangan aku. Lho, Dik. Pasangan apa? Kayak belanja. Lho dhuwit Dhuwit pundi? 100.000 iki ya. Saestu ta? Kayak adem-adem pikir. ya. Setoran 12 dino iki. Lha apa heeh, masih ngono gak banter aku golek dhuwit. Timbangane kon klemer iki. Coba 100.000 kawan ya. Niki suwakan kula ta. Ya aku sak Sampean? wanci-wanci rene ya teriman dengan normal. Ngoten ta, sak wanci-wanci. Lah. Nggih, matur nuwun nggih. Cacak gak iso ninggali apa-apa, Dik. Lah napa niku? Warung Buntel sih. Gak ngono warungmu saiki tutupen, ayo nang toko Siola. Lan apa? Sak ketokmu jupuk ndek kono. Terserah kon. Iya digepuk sing dodol. Lho kok Wah, kon kemuruki nyolong. Gepuk ya terserah kon Dik, kon kenceng ya apik, kredit ya terserah iku. Ah, sampean iku ngeterno tok sampean. Lah iki jas iki kok kene bapakmu, ya kon ndelok bapakmu Sampean mlongso kok ngono ya. atase nyukani kula. Ya jas. Iki Ya, sepatu, keperluan, nggih. sepatu sisan. Tak celana Sepatu pisan. apa wong sandal japit kon peniteni ngene. Lho nek wis kari kaos kutang Iki lho, ambek. arloji iki. Saestu ta. Watu 31 Dik Dik. Kok atase batune? Iki sonder, iki wis sonder katik muter Dik matek-matek dewek ya niki. Iki Miki Dik iki, Miki. Waduh. Heeh. Matur nuwun nggih. Lah sampean pun enten ta? Lho, ndek omah wis. Iki aku kari kaos kutang tok ambek iki lho ya. Celana Sampean niku cekak. nek medal ya napa ning di warung mriki? Banyumu agung tak adus. Heri. Safari. Sampean niku. Iki ya apa rik kon? Lah kon ya apa kon ya? Kaya kaya cek Lambimu Sampean niku napa klambi sampean sampean coplok niku? ya apa Dik? Ajeng lan apa kok sampean coplok? Olahraga. Wah, Heri, kon kari kaos tok, aku kaos tok katokan cekak iki siapa sih iki? Gak apa-apa sing demi kebutuhan. Halo, halo. Lho, Aduh, adas. Loh, aku lak semoyo meneh ajane. Lho sida saiki ta? Yo, Wis sampean tukokno pisan iki, Mas. Wis, ya. Ayo tukar cincin ta awak dhewe saiki. Kok cincin sih? Apa? Cincin. Oh, tukar cincin. Lah iya. Dik, sapa Loh. iki, Dik? Eh, lho, awak. Mari iku nggak genteng ta? Waduh, wis mati cekel aku ar. Apa no kene? Cekelamu jauh urip ta? Ya apa kene? Iki lawale kertu. Lho jare kowe kok nyopir. Lah saiki kok Nyoper. duduk somur ta nduk kene. Lho enggak wong rong dina mbek Safari dadi rambutan Aceh aku iki. Sampeyan tak kandhani Mas Tolo. Wong loro iki mang oncor-oncoran pakaiane dikekno aku. Lah iki apa? Iki malah wetengku mules ta terus kudu anu jange ngesis ya, ngesis. Oh, kan iku Angin-angin. karepmu kudu seneng karo Tini ta? Ojo ra. Iya. Wah, oh, ojo Jange ngono ta, ngomong Rek. iya iki sungkan lho, iya sakjane. Oh, ya ndelok-ndelok ta, ya duduk pantange. Bojomu lho kate nglairno kon iku wisan. Waduh mati cekel aku. Wis wulan. Jauh urip cekel aku. Ya apa bojomu kate nglairno gak kon reken. Waduh pikiranmu ya apa rik? Lah mun nawari sing wedok jeneng-jeneng wong perkara utange gak nyari-nyari iku lho rame ndok Iya, mamu iki mang. Walah utang lek 7 wulan ae lho. Wah, dadak panas-panas nduk kene. Ha iki balekno iki klambi. Pakai aku dirampas kabeh bojomu. Eh, mang rampas ngono lho, wong Kok- dikeki dhewe. Kamu tak kei sih? Dikeki ngono Nah, lho. ngono aku sing lali lah. Wah, rek, ngerti ya iki jange tak bina rek iki. Lho. Kenapa lebono Bina. Kaya anggotae. Lho, nang ndi Romo? Apa sapa sih, Mas? Bapak tak anak mburi. Lho. Lah niki tontonane pun teko mboten kathokan mboten klamben iki. Lha iki ora apa iki? Eh, perasaanmu monyet ta. Ini nek ngomong gak celonon, gak kelamben. Sopo iki? Lho, lah niki kanca kula. Kemangene lho, Pak, karepe Iya. jor-joran wong loro iku. Pakaiane dikekno aku arloji, klambi, celana. Tapi duduk karepmu mutah karepe wong lanang iki. Karepane Pak Camat niku. Apa? Wis sakniki Pak, Iya, sekseni ya iki gawen pakaianmu. Eh balik Wis, lah, nang wis, kono. Gelangmu. Sing ngono ta, ana wong wedok kok aja jor-joran ngene gak apik nah. Iya. Ya. Aku iki jange kawin. Lah bojoku iki apa? Lah saiki aku seksenono. Seksenono. Dino iki aku tukarake. Lho, Keliru. Apa? Keliru nah. Tukar napa? Cincin utawa ali-ali. Ngono lho. Cincin sak grame gak gablek. Lho, ngono ta. Wedok iki jange kon rabi. Iya. Durung kon rabi tak incipane dhisik. Lho. Ah padane Maksude iku ngene lho. Ah, jange kon rabi lak gawe jajan. Iya. Tak incipane jajane ngono lho karepku iki. Oh, kanggo tukar akik iki ya. Ya ya apa? Wis ana jajane, Dik. Ya wis. Kapan kon tukar? Ya saiki ya iki wis Montormu tak ya apa? rame-ramean. Hah? Pengiringnya terus Iya iya Pak, tak, auto tangki. tak sumbang sementara iki wis kano duit bensin kira-kira 50.000. Kok nyumbang iku lah Apa koro-koro. nyumbang kok ngono carane. Montormu segrek-egrek wis gak usah Terus wis. karepmu iki. ya apa nak? Nggih sakniki mawon monggo ya diresmiaken nggih persoalan konangan iki mun sampe tini niki diganggu wong liya utawa dijaluk wong liya disukaaken ngoten lho. Iya. Iya, gak apa-apa nak, mamulo kabeh kok wis padha hati-hati ya. Nggih. Saiki anu mari, adikmu mari kongko nyanyi. Ngono ta. Kanggo hiburan ya. Wah, emang nandi arek iku nok mburi be. Duwe adik, duwe. Ngono. Apa nih? Nyanyi apa, Peng? Ki lho, Peng. Ayo, Peng. Kon pinter nyanyi, Peng. Oh, iki ta. Nah. Apa sih? Wah, nyanyi apa aku iki? Wes, tak niru nyanyi-nyanyi Om iki Fendi ae. Wes, nyanyi aku dhewe ae. Iya. Duwe bakat iki. Iya. Jaluk sumbangan meneh-meneh gelem. Tapi ki ono Suarane merangin. Iya. Gak ngono. Wah, cocok. Apa sini? Bisiki kon. Nyanyi sitoke apa kon sik duwe lagu siji. Sing ndi sih? Iko lho, Telaga Sarangan. Wah, cocok iku wis. Iso, Peng. Iso iko. Nek lali apa aku? Apa-apa. Ya ya wis terusno, terusno. Wah, wis. Eke sini. Jamai. Gak yono-yono nek bentang penyanyi. Wih.